Oke. Mas Wanto, tindhe nggo aku apa nggo Mbak Rini? Nek aku gak sahae nek nggo Mbak Rini tambah ana. Apa? Etek ae iki. Ayo nggo Mbak Riri iki lho. Gawane kotak tar dilaras Mbak Riri. Menika kaleresan pangombyong pinanganten menika saking Loro Nduyungan nggih. Tangga ki ambak. Tangga piyambak lah ayu-ayune. Jan gelange leh gedine. Buke iki jan cantik. Menika bos mebel ketingal saking mriko wau kula sawang katon cemlorot ngoten. Tibake kok ya bos nggih. Sekecakaken nggih Bu nggih, mangke mbok menawi saking ibu-ibu ngersakaken lagu menapa dana swanten nyanyi sareng-sareng mboten napa-napa Bu. Ndek wingi niku lak lebaran pun capek leh mubeng-mubeng to. Lah niki mengke kagem seneng-seneng, kagem hiburan nggih. Nggih. Nggih sembah nuwun Mbak Riri. Nggih. Aku mau ndek pangling tak kira Mbak Riri. Nah, Riri karo iki ya meh padha. Nggih. Ah tibake gawan kotake Pak Ditar dilaras toh.
Wis pokoke iki penglaris. Nggih, niki kula sowan Pak sinten wau ingkang ngersake? Pak Suwanto. Pak Suwanto, monggo Pak Bu. Piyayi endi mau among tamu ning kene lha iki. Pak, pamundutan panjenengan sampun katur menika. Niki lagune saipit, kas niki pun ajeng rampung. Nggih. Nggih. Lah kula niki laporan. Nggih. Nggih, biasane Mbak Riri jenengan guyone karo Pak Simin iki tak delok ning YouTube. Pak Sarjono. Disebut Ture niki kurang tinggal saipit ngono ben rada dawa. Lah kedah pripun niki? ya diolor. Nggih. Enten. Ya. Terus Nggih. pundi Pak? Allah. Kok dadak repot-repot jenengane kok ya? Jane mboten sah ngeten iki. Si jeding lho Pak Sarjono. Nggih Pak Wanto nggih niki kripik gedang kripik tela wedine mangke pamundutan jenengan dereng paripurna awit menika tata upacara dawuhipun temanten nyuwun pangapunten mangke dawah wingking nggih ngaten nggih. Nggih yo dadi entekne yo. Si jeding niki wau munan mriku setunggal mriki setunggal. Oh niku sampun nggih. Pak kula ya diparingi lho iki jane mboten sah jenengan dadak repot-repot. Nggih. Alhamdulillah. Saestu tek kaya karo sapa wae. Rasah ki Pak Sarjono. Des pundi? Ngeten iki lho wong Jawa iki. Jare mohne hooh. Ah, nggih pun monggo. Saestu Pak niki toh kula balekke omah ya wis. Ora kersa. Atur nuwun. Nggih Bu, nggih. Pundi? Pak Yono ingkang pundi? Ya Allah, alhamdulillah jenengan tasih sehat, tasih kados mekaten. Iki mbiyen kancaku ngaji. Nggih. Bu, sehat ya Bu ya. Sekecake ya Bu ya, mangke ngersake lagu paring dawuh mawon nggih. Niki kula tutupe riyin nggih. Nggih. Mbak Riri. Dalem. Jane nek ngomong wis ora usah iki ora sah saitik ngono ora niku kudu akeh ngono lho jane. Nek ra tanggap Mas Wanto iki. Jenengan ki lho, iki wis akeh banget rumangsane. Iki turahan pitrah ndek wingi. Ngati-ngati wis pesen buke burung minggo. Apa? Ibuke Mas Wanto kok geger nyang omah. Boten. Nyilih sedhela ya. Nggih monggo dipun telasaken. Sembah matur nuwun. Luwih becik patenono timbang pepisahan marang Kang Sulistyo tak rewangi samudana marang kula warga garwa para putra. Monggo Mbak Riri. Liwat kincange alesmu kuwasa hang landang rasane atiku senadyan wis lingsir yuswaku aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketok angrit rada majurit ya Kang Mas jiwa ragaku kekurung kekaan mamlung robo sarwa ijo
dawuh Mbak Kang Mas. Ririk monggo. Kene. Sone pandukung saking kaca-kaca RD Audio Sound System. Iki video syutinge Erwin saka Dayu Karangpandan. Halo. Luwih becik paten nono tindang pepisaan marang kang sulestyo wangi samudra marang kula warga garwa para putra Liwat kincange alesmu kuwasa hanglandang rasane atiku senadyan wis lingsir ya swaku aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga Aku ki tenan kok wiwit poso nganti tekan lebaran iki wis 3 sasi aku gak nyekel mic aku. Wes iso ora apa-apa to Mas. Lah ning omah jenengan sambene apa? Ayo cekelane doran, kaya wong tani lho ya. Oh, mulane kok wireng kaya ngene lho Mas. Wes tenang. Wes tenang. Tak kira ki poso-poso ya diimbu engko ketemu ki ya wis resik ngono. Lah kok Ayo tambah. mulane ibu-ibu mau ya semonto lho. MC-ne kok ireng kaya bocah ngalasan ngono. Nggih. Pancen wong ireng luwih hebat oke petingane. Wis kuat tahan lama wis pokoke ngono ki wong ireng. Dadi kaya bocah alas. Iya. Ya alas iki nek basa Indonesia niki hutan. Hutan. Dadi kaya Orang hutan. Ah bener ya. Wis pas wis. Oh alah. Mangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tekone masa isine kowe apa wae nadyan sideman mesti tak wujudne. Kalih bapak mriki. Nah, ya. Monggo Ibu Yono sekalian. Halo. Ing kelopak maksim muda
wong sing legar alah ora kurang Ijo-ijo godhonge warung suwe pikire duwe bocaya mas senengane ayu yen ayu tambah sayang la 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 Mbak Putri menyang disawer Solo Allah payunge ilang Mas ketemu ya ya pasar legi dadi kudu Mbak Riri ora sumalang watone isih tatone ngati Ijo-ijo siji apa loro pilih siji sing mati yen ora ya mas apa ora kanggo yen loro aku sing cotho yo ya menika spesial kagem Kakung Yono Kak Yono. sekalian Ibu. monggo pembusane kakung yuk yuk ya Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Monggo Kakung Yono. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Monggo Bu, mriki beksa malih. Kinclong segarane kaya kaca. Kinclong segarane kaya kaca. Sang wadon bebarengan suka-suka Ayo ya. eling-eling sing padha elingo eling-eling sing padha elingo berjuangan 45 perjuangan 45 adiarane bebarengan suka-suka Tar dilaras asoy. oh menuju suka mari suka Bapak Yono, Ibu Yono sekalian. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir
eling jaman sing semono. padha elinga eling-eling sing padha elinga perjuangan 45 perjuangan dasar Pancasila ketika asale tergi negara Ya. Matur sembah nuwun Pak Yono sekalian Ibu. Lah. Nggih, matur nuwun Mbah Kakung, Pak Yono, Bu Yono. Jan wahlasi. Nggih, para tamu sedherek kakung dan putri, tasih nenggani atur pamundhut panyuwun ewa semanten wonten pakurmatan mbok inggih kepareng badhe nderek lelangan suka. Nggih, kusunipun warga kadang pisan napa dene keluarga wonten ing Talanrejo mriki. Ya, jan asane. Sawetawis kala wau paminta pamundhut saking Pak Suwanto ngersake kembang rawe. Oh. Oke, nggih. Heeh. Langsung kewala para kadang monggo kembang rawe.
Dadiya bocah sing wasis pinter maca alah pinter nulis. Ayo ya kereti kabeh Mbah Putri. Ya Mas pipimu ana upane. Joget yo atimu piye rasane. Tak godange bocah bagus. Aja mbong pijeram besos. Sekolah bisa lulus. Yen tumindak mbok sing tulus. Tak tukokne oleh-oleh. Terus Mas. Nek ra roti aku ya emoh. Tak tukokne sing ngaleh-ngaleh. Nek ra sing kuwi aku ya emoh. Tak godange bocah ayu. Aja mong pijeran nesu. Yen dituturi sibu supaya selamat rahayu. Kaya ngene rasane nopo Iya, Mas. kurang legi dicampur